Lana berkakan maring becik lana ngaragabakan maring mohon bagasan tutong rengasak caritane iko sadol kori rezelan ayah kang nerbe putra soleh lo ngabo soleh ke putra ning Musa Musa pone kakasih deni kada gusika ya Rabbana ada gosana Masya Allah Abi Abdillah nangge puneka kasono dening Yahya ya kasih dan wasa Muhammad dening wasa Muhammad ikang kasono dening Daud ikang wasa Daud ke putra dening Musa kekasih Musa iku kaputra ya Rabbana dening Abdullah balik pan kaputra dening Musa Masya joneka Musa joneka rake mapan ponika kasono dening Abdullah Mahdi Abdullah Mahdi konangga kasono dening Hasan Hasan iku kaputra dening Wasa Hasan Malik Hasan iku kaputra ya Rabbana dening Said Bagidade pan kaputra dening Abi Thalib ayah Radyan utawi puno niki rumpit yang senembut carita ing nalektanipun sabdol qadir dok tambane doerepun saking bibit sehingga praktain wafat ya Rabbana